Nggak penak aku nek utuh niki. Ora. Iki mang ndak wong dilecak. Nerane aku ora duwe wis kalong iki mo. Iki mang ndak diopeni apa piye? Nenek aku kowe rada terhibur. Kali bojone ya. Iya. Terhibur nang. Enek las mini nang ngene. Las mini. Ora kenal kok gawe ya. Lho apa bare kenal Icit omong ndek. Wong gak gawe-gawe. Las mini ndak iki ya, guys? Iya. Menyamar ya. Las mini brengos kencang. Wis dinakno men santai santai. Ngopi sih lah. Iya, ngopi. Rasa penakan wae. Dia mau ngomongi kae. Kage. Enak rambut omongi kowe Mas Sam tak ngandel. Ngopi dah yang mampir ah. Iya. Wangi bar sing kabeh. Lah ya liwat kene tak kan mampir. Lah kan udan kok malah. Ora udan kan lho, ini srengenge. Lho pawange yo iki re. Bukan mbuleh engko malah yo Ora dadi ya. Ayo, biasane dhewe nek awar bature nek ora makan. Udan apa panas. Mataku kek. Mantep Pak, cilik mantep ya. Ini rencana langsung gua angkut ya lo ya. Ya, rencana langsung angkut ya. Benda ngopi sik guys iki. Kanca-kancane ben do isi tenagane sik. Iki sing sarungan iki mang bar kosarep lho, bar la apa. Nek ndek ingin cerita ape-ape kabeh ngono. Tenang men. Iya. Wis ora apa-apa wis ngene iki wong entra. Wis angger wong ya wis cumat-cumut wis arep dimaklumi. Terah wong iki ya. Wonge ya wis apa-apa wis dibukai milah, dibukai. Diambung barang ngono kae biasane. Udah nggak kelilipan lele. Bar kabeh kok mbok tekok yapen nanti. Yo, lanjut. Dandani dhewe ngomongi kano. Git. Lanjut. Iya, bolo. Iya, Kak. Ampun. Nggih, maaf, ampun. Awar bature. Iya. Udan apa bare panas. Panas iki. Iki angger nek siji iki yo. Dok, langsung antong-antong HP kabeh iki. Ya Lek ya. Soale apa? Ikon apa icon ngono kae ngarani. Iya. Kaya open. Icon ning gondang iki lho, guys. Nggih. Nah, nggih mungkin ampun ngoten. Oke, lho. Sarapan. Oke. Sepenting kalau Arite biasa kuwi. sepenting kalau negor dhisik kalau. Gua kampak mengen penak kowe. Mas Rana sing dua ya?
Tarik ndak kuwi regane kuwi. Sik, tak narik, guys. Barna petaimu. Lanceng, guys. Iki ana matune iki. Angel tolo, wis dadi tolo. Wis dadi tolo. Wis rapit, Kit. Dadi tolo iki. Tolo lah doyan kok iku kok. Nggo tombo. Nggo tombo. Nek madu ki bunder ndek, bunder. Dadi tolo, guys. Leren karo opes-opes nyangkrang ya, guys. Wis. Selamat ya. Iso walah. Kebek kabeh nyangkrang iki, Mang. Rambut. Wis. Sanantri potong lho entek Mas Drume. Sak rambut sak celana-celanane ya nek ketombole kuwi Mang arek. Celana mrene nek ketombole met omong-omong. Nah ya. Aku balik. Ngopi sik, guys. Ngopi sik, Pak. Ngopi, guys. Jangan lupa ngopi. Balik rono aku malah njaluk aku. Tenan. Ya doa. Iya. Iki dok rembukan iki sampe dok tuku sendal iki Mang lho, guys. Enek bakul sendal liwat iki Mang. Lepenekan malah kena ri. Aduh. Mbok diweki Mang piye cakane? Rada mendo apa gak? Ndakku wis gak ketok. Kuwi Mang ya dijahit nyangkrang nak aku ya. Ora nyokot ta, dikek gabung nyokot. Iya. Yo guys, proses pengangkatan kayu. Awas Mas, hati-hati. Aduh. Iwangnya bolong. Jemplangnya bolong. Awake cuwilik 1 2. Aduh. Rasa bolong. Awas keserimpet. Alah bolong. Wah, gowo nendi iki yo? Abot, Pak. Tak kirane cakane rada abot dilongi, Pak. Dilongi sithik ben sekira gak abot. Hati-hati. Waduh, double ngerekame, guys. Kayak kameramen iki lho, guys, kae. Iki gawe pikulane, guys. Iki arep angkat kayune kayu gede, dadi butuh pikulan ya rada gede kayune. Soale kayune gede, guys, sing ditebang, sing pikir omah. Iki kayu akasia iki. Nah, piye arep bikin pikulan apa kira-kira pring ya ora kuat ya. Iki yo golek kayu sing sekira lurus rada gede sithik ya sak sepiro sak kental lah, sak kentalku. Kental yang kental cilik kok, guys. Iya, Mat. Kira-kira, Mat.